Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi firli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin. Surat Thaha ayat 105. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yas'alunaka 'anil jibali faqul yansifuha rabbi nasfa. Fayadharuha qa'an safsafa. La tara fiha 'iwajan wala amta. Yawma idzin yattabi'una ad-da'iya la 'iwaja lahu. Wa khashatil aswatu lirrahmani fala tasma'u illa hamsa. Yawma idzin la tanfa'u asy-syafa'atu illa man adzina lahu ar-rahmanu wa radiya lahu qawla. Wa yas'aluna lan padha takon sapa wong akeh ka ing sira Muhammad 'anil jibali saking masalah gunung. Fakul mongko dawuh sapa sira Muhammad yang sifu bakal maburaken ha ing jibal. Sapa Rabbi pangeran ingsun nasfan kelawan maburaken temenan. Payadharu mongko ninggalaken sapa Rabbiha ing jibal qa'an halidati rata sof-sofan tur kang bentak. Lataro ora ningali sapa sira fiha ing dalem jibal iwajan ora ningali iwajan ingkang ledok wala amtan lan ora ingkang geneng utawa medukul. Yauma idzin ing dalem dinane kiamat yattabi'una padha anut sapa menungso ad-da'iya ing malaikat Israfil kang undang-undang. La iwaja ora ana mbangkang iku maujud lahu maring da'i. Wa khasya'at lan dadi lerep apa al aswatu pira-pira swara lirrahmani krana zat kang welas asih. Fala tasma'u mongko orang ngrungu sapa sira illa hamsa kejaba ing swara klesep-klesep. Yauma idzin ing dalem dinane kiamat la tangfa'u ora bisa manfaati apa syafaatu pitulungan. Illa man kejaba wong adzina kang paring izin lahu maring man sapa ar-rahmanu Gusti Allah kang welas asih. Wa radiya lan ridho sapa Allah lahu maring man apane kaulan ucapane. Wa yas'alunaka 'anil jibali faqul yansifuha rabbi nasfa. Tiang-tiang niku sami tanglet padha takon ning sira Muhammad tentang gunung nalikane kiamat. Dawuh yansifuha rabbi nasfa.
Gunung-gunung iku bakal diiberaken dimaburaken dening Gusti Allah pangeran ingsun lan bakal mabur digawa angin. Fayadharuha qa'ang safsafa. Gunung-gunung iku bakal dadi rata bendak-bendakan ora ana tanduran. La tara fiha iwaja wala amta. Ora ana tanahe sira ningali, ora ana tanahe kang ledhek, ora ana kang geneng utawa kang dhuwur. Yauma idzi yattabi'una ad-da'iya la iwajalah. Dina kiamat iku kabeh menungso padha anut marang undang-undange malaikat Israfil. La iwajalah, ora ana ingkang bangkang marang malaikat Israfil. Wa khasyatil aswatu lirrahmani fala tasma'u lahu hamsa. Kabeh swara padha lerep kleset-kleset krana kamegahane Gusti Allah kang sifat Rahman. Ayat niki nerangake tentang kiamat. Tiang-tiang niku sampai tanglet datang Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaya-kaya bagaimana mungkin kiamat iku iso terjadi. Wong gunung-gunung ya tumancep kokoh ora karu-karuan. Putaran alam yang kaya ngene. Padahal alam ini berubah dan setiap kullu mutaghayyir hadis, setiap sesuatu yang berubah itu baru dan setiap sesuatu yang baru itu pasti hancur. Tidak abadi. Artinya alam ini akan hancur. Tapi hancurnya alam ini hanya sedikit indikasi tentang kiamat. Soalnya kiamat itu tidak hanya berbicara tentang hancurnya alam. Umpama hancurnya alam itu diarani kiamat itu hancurnya alam, mongko yo gampang banget. Umpama pirang bom nuklir ditaruh di beberapa titik di bumi ini, bisa jadi bumi ini hancur. Tapi kiamat tidak sekedar berbicara tentang hancurnya alam, hancurnya bumi, tapi kiamat juga berbicara tentang kebangkitan, berbicara tentang mizan, berbicara tentang mahsyar, berbicara tentang hisab. Tapi tengriki Kanjeng Nabi ditangleti lah nek kiamat gunung-gunung itu piye Muhammad? Kanjeng Nabi diperintah oleh Allah fakul yang sifuha rabbin nasfa. Gunung-gunung yang kokoh itu akan berterbangan di bawah angin. Padahal dalam ayat lain Gusti Allah dawuh wal jibala arsaha mata'al lakum wa li an'amikum. Wal jibala arsaha, dan pada gunung Allah membuatnya kuat kokoh. Mata'al lakum wa li an'amikum, gunung itu digawe cagake bumi. Mata'al lakum supaya sira ngrasake kenikmatan. Mulane ana wong umpama atine susah dienggo nyawang gunung iku seneng. Jenengan atine susah terus nyawang gunung iku mesti atine seneng. Gunung apa ae seneng. Oh Mas tak epo guyu gunung apa? Apa Mas? Alah. Ya Gunung Bromo, Semeru, Himalaya, ana gunung Puncak Jaya, Papua, banyak. Mata'al lakum. Gunung itu diciptakan oleh Allah sebagai pakunya bumi, di samping paku bumi juga mata'al lakum iso ndadekne kesenengan. Mulane wong sing atine susah nyawang gunung terus dadi seneng. Wali an'amikum. Gunung itu juga bisa menjadi sumber kenikmatan. Di lereng-lereng gunung niku kita temukan misalnya ono hutan sing diambil manfaate, ono pasir sing diambil manfaate, ono sesuatu sing banyak kenikmatannya untuk kita. Niku manfaate gunung. Tapi besok Tik Everest, Tik Puncak Jaya, Tik Bromo, Tik Semeru, ketika hari kiamat akan berterbangan seperti bulu di bawah angin. Padahal jutaan ton berarti gunung pada hari kiamat tidak berarti apa-apa. Ya ibaratnya cara semut mbok dudoi watu sak kilo. Semut mbok dudoi watu sak kilo. Menurut semut ini gede napa mboten?
gede, tapi nek menurut menungso cilik napa gede? Cilik. Kita memandang gunung itu berjuta-juta ton karena lemahnya kita sebagai hamba. Tapi menurut Allah sebagai sang penguasa, untuk menerbangkan gunung-gunung itu seperti bulu di hari kiamat sangat mudah sekali. Niki kiamat. Fayadharuha qa'an safsafa. Sakwise gunung-gunung niki beterbangan, gunung ini akan menjadi rata, bentak ora ana tanduran, habis semua tanaman. La tara fiha iwaja wala amta. Kamu tidak melihat tanah ledok, tanah geneng, ledok, geneng, mboten. Besok pada hari kiamat gunung itu menjadi rata semua tanpa tanaman, ora ana ledok, ora ana geneng. Niki kiamat. Jenengan mboten sah bayangke kiamat. Wis muga-muga ora menangi kiamat. Zaman sing menangi kiamat niku zaman sing paling elek. Elek-eleke zaman, elek-eleke menungso niku menungso sing urip zaman terjadine napa? Kiamat. Jenengan mboten sah bayangke kiamat sing ngeten-ngeten iki terus jenengan menangi ora apa-apa, Bu pelajari gak apa-apa. Sing penting aja bu utak-atik. Dunia ki wis parek, yo. Kiamat wis parek, yo. Tapi aja mbok utak-atik kira-kira tahun sakmene terus dina iki aja mbok utak-atik. Pokok kita percaya bahwa kiamat pasti akan terjadi. Kiamat itu terjadinya kapan? Wallahu a'lam. Jenengan bayangno kiamat jenengan piyambak. Jenengan bayangno kiamat seru iku rak perkara matine keplindhes, matine ketiban watu. Mati ketiban watu, mati kepelendis truk, mati neng dhuwur bayang. Bagi orang yang mengalami kematian itu sama, gak ono bedane. Sing seru iku sing nyawang, sing ngalami padha. Kadang ono sing luwih lara, sing wayah neng dhuwur bayang. Kejet ya ono gak mati-mati. Pun yauma idzi yattabi'una ad-da'iya la iwajalah. Pada hari kiamat semua orang tunduk, semua orang ikut pada satu instruksi. Siapa? Malaikat Israfil. Kabeh wong mengkeret, kabeh wong niku nunggu perintah. Sekali dipanggil cepet-cepetan, sekali dipanggil cepet-cepetan. Wa khasyatil aswatu lirrahmani fala tasma'u illa hamsa. Mboten enten swara napa-napa. Entene namung pingin ndang tunduk patuh ndang madhep ning Gusti Allah Ar-Rahman. Sing ngekei instruksi jenenge malaikat napa? Israfil. Ad-da'i niki malaikat Israfil. Teng beberapa tafsir ad-da'i niki disebut Israfil. Niki nek Imam Ghazali teng kitab Ihya. Kue mbayangno nalikane jejer-jejer dipanggil karo malaikat Israfil grutuk-grutuk nyembadani timbalane Allah. Niku ibaratne kue ayah arep salat. Nalikane kita arep salat niku ora ngadeg jejer-jejer. Lah iku anggepen kue antri madhep Gusti Allah. Maka saat itu pasti wa khasyatil aswatul rahman. Maka kita akan merasakan betapa dahsyatnya awake arep madhep ning Gusti Allah Ar-Rahman. Wae umpama jamaah ning guri tambah wedi. Kira-kira madhep Gusti Allah tambah suwe, tambah reposo, tambah suwe, tambah reso, ndang madhep, ndang bardang wis. Sampai nek arep salat ya tau mbayangno model ngoten niku. Sampai nek wah ngadeg kabeh jamaah nu mbayangno napa? Mati. Ketika kita berdiri menunggu takbiratul ihram imam, utawa kita sedang berdiri dalam keadaan sholat, anggapan kita ini dalam instruksinya malaikat Israfil untuk bersama-sama menghadap Allah. Yauma idzi yattabi'una ad-da'iya la iwajala. Iku dawuh Imam Ghazali, nek kowe iso kudur kaya ngono, mesti kowe khusyuk. Cuma kowe iku duwe khawatir kuwi apa, duwe krentek ati sing gak iso mbok kendhalekno. Wong ndang seneng karo mobil, salat sing diling-iling ya mobil.
Wong seneng jabatan, ngoten niku wayah salat sing dieling-eling jabatan. Maksudnya ya konstituen. Kita melo aku, sing Pak Wora melo aku, ngoten niku yo kilingan. Perkara seneng apa? Jabatan. Yauma idzil la tanfa'u syafa'atu illa man adzina lahur rahman wa radiya lahu qaula. Niki mangke kula setunggal jam ngaos niki mangke setengah jam ngaos kitab Madza fi Sya'ban. Ada apa di bulan Sya'ban? Nanti setengah jam bahas tentang niki satu kitab karya Said Muhammad. Niki mangke kula petik cuplikan-cuplikan mawon mboten khatam, nek khatam yo ora rampung sampai subuh ora rampung. Sing penting kula jenengan nglampahi apa sing beliau dawuhke. Ing dalam dina kiamat pitulungan ora ana manfaate kejaba wong-wong sing diidini Allah maringi syafaat, termasuk Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Termasuk tiyang ingkang hafal Quran, termasuk para nabi, termasuk para rasul, termasuk para aulia, termasuk para syuhada. Ada 10 orang yang bisa memberikan syafaat atas sesuai izin Allah. Di antara Kanjeng Nabi Muhammad, para nabi, para rasul, syuhada, hafid Quran, sampai turutin itu ada 10 orang yang diberi hak syafaat. Tapi kalau jenengan aja mung arep-arep syafaat tok. Tapi piye carane awake nalikane ngadepi pekiwo kiamat niki kula jenengan termasuk wong sing langsung diselametke Allah. Jenengan kepengin napa mboten kira-kira wayah mahsyar langsung selamat ngoten. Ora arep-arep pitulungane sapa-sapa, langsung ditulungi Allah. Wonten setunggalipun hadis Kanjeng Nabi dawuh sab'atu nafarin yuzilluhumullahu tahta zilli arsyihi yauma la zilla illa zilluh. Ana 7 golongan sing 7 golongan iki sok ning teng mahsyar karo Gusti Allah diparingi perlindungan, diparingi yup-yupan teng ngandhap ngarsy Allah. Dina iku ora ana perlindungan kejaba namung perlindungane Allah. Wong 7 niki sing dislametke. Sinten sing pertama? Imamun adilun. Sing pertama inggih punika pemimpin yang adil. Pemimpin sing adil niku wong sing piye? Man nadzara fi syai'in min umuril muslimin minal wulati wal hukam. Yaitu pejabat-pejabat yang mendahulukan kepentingan orang-orang Islam, mendahulukan kepentingan rakyat, baik itu pejabat atau juru hakim. Kenging nopo pemimpin sing adil niku sok dhisik dhewe dislametke. Nalikane teng mahsyar soale dadi pemimpin sing adil ku yo angel. Pemimpin sing adil niku yo angel. Umpama calon pejabat kowe dadi hakime, sing dibutuhno mung siji, sing daftar 3, sing loro pinter-pinter tapi gak batehmu, sing siji ku rapati pinter tapi batehmu. Kira-kira sing mbok dadekno kowe dadi hakime iku sing pinter-pinter sing layak apa rapati pinter tapi batehmu? Iku nepotisme. Wis ora sida ngene iki sumpin hisabe abot ngene iki. Kira-kira. Piye-piye? Kompak ngrasakno dhewe. Imamun adilun, pemimpin sing adil. Pemimpin sing adil. Saking angele dadi pemimpin sing adil. Mulane pemimpin sing adil niki istimewa di mata Allah. Benjing teng mahsyar dhisik dhewe slamete. Imamun adilun. Iki ora sing dadi pemimpin ya wis dilanjut wae, Paling ning kene paling kami tuwa DPR, lurah, carik, mutin, koko, urung. Kiai ora termasuk imamun adilun iki. Iki sing ngurusi urusane rakyat tentang hal-hal sing berkaitan karo rakyat. Wulat, wong sing duwe wilayah. Cara kene wong sing duwe kekuasaan. Wis. Sing nomor 2. Wasyabun nasya'a fi ibadatillah. Sing nomor 2 bocah enom. Sing semangat ibadah ning gone Gusti Allah. Bocah enom semangat ibadah. Iku sok teng mahsyar langsung ai ibtada umrahu fiha wa mutalabbisan biha wa khasun asyab li annahu mahallus syahwat.
Kene apa kok bocah nom iki diistimewakno, soalnya biasane bocah nom ki mlarah. Lan sing tuwa-tuwa do ngaji niki maklum wis roh mambu lemah dhek iku. Sing wis tuwa-tuwa do ngaji maklum, ibadahe mempeng maklum perkara wis mambu. Lagi cek nom-nom kan ya polah itu jan. Mulane istimewa. Ya ana sigoruhu kasyaiton, kibaruhu kasultan ya ana. Cilikane kaya demit kaya setan tapi gedene kaya raja. Prilakune ya ana, tapi gak kepilih. Sing kepilih ya iku kawe cilik apik, nom-nomane apik, sampai tuwa apik iki. Ana harapan ketok iki. Wah, urung ora roh polahku kok. Siji imam sing pemimpin sing adil, nomor loro bocah nom sing sregep nglakoni ibadah. Sing nomor telu wa rajulun dzakarallaha khaliyan fafadat ainahu dam'an min khasyatillah. Sing nomor telu wong lanang ya wong wedok barang, maksudnya wong sing wayah dhewe zikir nangis mripate kalih niku ndredes luwe saking khasyatullah, saking wedine Allah. Istighfar ngoten niku saged nangis. Wayah dhewe ning peteng-petengan gak ning sing ngerti wong astagfirullah nangis. Nek wong akeh ngeten iki nangis gampang sesuai orderan. Nggih, apa nek wayah ning panggung ngoten niku alah nangis gampang perkara sesuai apa? Orderan. Tapi nek wayah dhewe ning jero kamar kok iso nangis zikir ning Allah. Iku sok tanpa hisab. Pemimpin sing adil, bocah nom sing sregep ibadah, wong lanang sing zikir ing dalem persepen perkara wedi karo Gusti Allah. Sing nomor 4. Wa rajulun qalbuhu muta'alliqun bil masjid idza kharaja hatta ya'uda ilaih. Sing nomor 4, wong lanang sing hatinya selalu terpaut dengan masjid. Ketika dia keluar selalu ingin kembali. Ketika dia keluar dari masjid selalu ingin kembali. Maksudnya sregep jamaah, sregep ngaji. Iki ketoke duwe harapan ketoke iki. Duwe harapan. Pemimpin sing adil gak duwe harapan. Bocah nom sing sregep ibadah, walah nom-nomane do ndablek kabeh ora. Wong sing zikir ning tengah persepen ora ning harapan. Rodok-rodok kadang-kadang wae kebulet utang ngono kae. Sing nomor 4, wong sing hatinya selalu terpaut dengan masjid. Metu ke masjid kepingin ndang balik, metu ke masjid kepingin ndang balik. Orang-orang umarul masajid, orang-orang yang selalu meramaikan masjid. Takmir masjid. Tapi dudu takmir sing dipasang ning papan tulis. Yo maksudnya wong sing ngramekno masjid ku wong sing sapa masjid ae kuwi lho. Adapun pengurus takmir kuwi mung catetan. Najan pengurus takmir masjid dicatet jenenge si fulan tapi ra tau sapa masjid ya dudu umarul masajid. Kuwi tambah nyak-nyakno amanah kuwi. Apa nek sarung wayah riyaya diterima wah tambah nemen kuwi, Pak. Wis nrimo sarung ora tau ngramekno masjid jenenge dipampang. Oh, hisabe gedhe kowe. Bahaya kowe, bahaya. Sing wis kadung ditempleki tanggung jawab. Kudu kowe ngramekno masjid tenan, aja geleman nyiak-nyiakno amanah. Wis jeneng ditemplekno sebagai takmir masjid, sarung nek riyaya diterima ora tau gawe program. Hati sampean. Aluk ora dicatet lak tapi sregep neng masjid itu takmir tenanan, takmir tenanan. Takmire, walah berarti disebut takmire perkara ya istimbang takmire ngono ya. Kok dadi Jawa ki piye yo? Wes. Takmire. Sing nomor 5. Wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha falam ta'lam shimaluhu ma sona'at yaminuhu. Sing nomor 5, wong sing ngetike sedekah, tangan tengene ngeculke, tangan kiwane ora ngerti. Maksude senengane sedekah tu sirri. Senengane sedekah sing wong gak ngerti. Maksude sedekah tatawu. Kaya cerita nika lho, kaya cerita penjahit karo jagal wedhus.
Ada dua orang yang sama-sama kaya. Sing siji penjahit sugih, sing siji bakul wedhus, maksudnya bakul daging wedhus sugih, padha-padha sugih. Setiap Jumat jagal wedhus niki selalu berbagi tetangga kanan kiri, fakir miskin dikei daging. Sedekahan lele nggih. Sehingga wong sak kampung ki ngrasani ning desa kene ana wong sugih loro kok beda ya. Sing tukang jahit kuwi lho, penjahit kuwi ya sugih tapi kok ya medhit. Sing tukang wedhus kuwi kok ya sugih tapi luman ben Jumat kok ya bagi-bagi daging. Mulane nek wong sugih loro mesti dienggo rasan-rasan. Sing sitok ngene, sing sitok ngono. Sing tukang jahite iki medhit, sing tukang daginge luman. Setelah si tukang penjahit niki meninggal dunia 2 bulan, si tukang penjual daging niki mboten Jumat berkah maneh. Wes 8 Jumat tidak ada orang yang berbagi daging sejak penjahit ini meninggal. Ditangkleti kali tiang, Pak penjual daging, ya sudah 2 bulan ini Anda kok tidak bersedekah bagi-bagi daging, tidak seperti tahun-tahun yang lalu, tidak seperti minggu-minggu yang lalu, kok sakniki jenengan mboten bagi-bagi daging. Sing bagi daging iku sapa? Iku ngono biasane ben Kemis, penjahit iku ngeteri dhuwit ning aku, Pak iki tulung tukokno daging, kok bagi wong-wong sing butuh. Ngoten. Jadi sejak penjahit iku mati ora ana donatur. Oh, statusnya penjual daging itu kaya cakwin statusnya iku. Dia mau bagi-bagi tok ternyata orang nganggo duwe sing luman ternyata sapa? Lah penjahit iki lho jenenge wong sedekah nganggo tangan tengen, tangan kiwane ora ngerti. Dan ini kita bisa lakukan dimanapun. Ono toko material sampai titip 200.000 iki 200.000 kek no pondok masjid musola sing butuh sing pertama datang kasihkan itu, ojo sebut namaku lo yo ngono. Ojo kok kaya pengumuman wayah Jumat dari hamba Allah ditujukan untuk ruhnya Taib. Walah yo mesti erik to yo. Lah yo Mas Taib wis innalillahi. Lah Erik maringi Pak Takmir niki nek ngumumke kudu hamba Allah lho ya. Niki kula tujuaken kangge bapak kula Mas Taib lho ngono. Lah wong hamba Allah kok kanggo roe Mas Taib ya ora kabeh to. Oh ya mesti Erik to ya sakniki usum model ngoten niku. Dari ya ora tega jan. Hamba Allah ya hamba Allah ae rasa dikai kepada ini ya konangan to ya. Yang misal kula niki Pak, niki sedekah jariyah. Aja umumke lho, Mak. Isin kula diumumke. Niki nek ngumumke saking hamba Allah, niki kula tujuaken kangge Ibu Hajah Dismi, Ibu ngoten niku. Nah, bareng diumumno ning masjid ya ora kabeh lah. Masih disebut hamba Allah tapi ya mesti konangan. Lah iku berarti ora sing masuk iki. Sing masuk iki yo itu lho, penjahit tadi lho. Bersih tenan. Konangane wis mati. Dilem-lem sing dilem-lem iku bakul kambing. Ngono bakul kambing ya meneng wae deh. Ya seneng guyung gae. Iku umpama sing penjahite sampean susah napa mboten? Lah yo sing ngetokno aku kok sing dilem kono. Tapi enggak, dia mukhlis lillahi taala. Setelah kematiannya baru terbongkar, ngenteni 2 wulan. Biasane jenengan kok sregep maringi daging. Lah kok saiki ora ana sedekah kok daging maneh. Lah biasane nek dina Kemis penjahit iku ngekeki aku duwe ditukokno daging kon nyebarno aku. Lah aku bagian ku nyebarno. Lah saiki wong wis mati ra nek sing donature. Konangan. Bismillahirrahmanirrahim. Ini kita bisa lakukan neng toko material, neng masjid-masjid ngekei sarung, neng masjid-masjid ngekei ruku, ngoten niku tanpa menyebut hamba Allah tenan wong rane sing ngerti iku sarung sampean mbok delek ning kono, iku ruku sampean mbok delek ning kono. Bismillahirrahmanirrahim. Pun kula lajengaken. Ki sampean melok sing ndi kira-kira? Pemimpin sing adil abot. Terus bocah nom sing ibadah ning Allah abot apa nek cah mayang kawis berat cah mayang kawis.
do melok rados iku abot. Sing nomor 3 wong sing zikir tingkah persepen. Untuk. Sing nomor 4 orang yang hatinya terpaut dengan masjid. Sing nomor 5 wong sing sedekah tangan tengen tangan kiwa ora ngerti. Sing nomor 6 ketoke sampean masuk. Wa rajulani tahaba fillahi fajtama'a ala dzalik waftaraqa alaihi. 2 orang yang saling mencintai karena Allah, bertemu di tempat karena Allah, berpisah karena Allah. Orang-orang yang hadir dalam satu majelis, taman-taman surga, majelis-majelis ilmu, masjid zikir, ngoten niku orang-orang yang saling mencintai karena Allah. Jenengan ketemu ngeten iki rak pendak ngaji. Kita tidak pernah bertemu dalam urusan apapun. Kita bertemu hanya karena saling mencintai karena Allah. Iki ketoke nomor 6 do masuk kabeh ketok iki. Sing nomor 7 kaya gak kuat sing nomor 7. Sing nomor 7. Wa rajulun da'athu imra'atun dzata jamalin ila nafsiha fa aba wa qala inni akhafullaha ta'ala. Sing nomor 7 berat. Wong lanang dijak selingkuh, dijak zina, wong wedok sing ayu duwe pangkat. Iki nek nerang aja ayu tok. Ayu. Duwe pangkat umpama gelem ora konangan. Umpama gelem ora konangan, tapi dhek tetep nolak perkara aku wedi Gusti Allah. Kaya ceritane Abu Bakar Al-Miskini lho. Dulu ada seorang waliullah jenenge Abu Bakar Al-Miski, disebut Al-Miski karena bau harumnya semerbak seperti minyak misik. Saking waline keringete kaya minyak misik. Bojone sampean ambune keringete piye, Bu? Lah nek sedep wali. Nek minyak misik wali. Lah nek kok jek penguk. Abu Bakar Al-Miskini ditanya oleh santrinya, "Syekh, aku melihatmu tidak pernah memakai minyak wangi misik, tapi aku selalu mencium bau misik di keringatmu. Karomah apa yang menyebabkan engkau seperti itu, wahai Syekh?" Abu Bakar jawab, "Nak, aku biyen iku mangkat mondok duwe tangga. Tanggaku iku ngarep omah pas, adep-adepan omahe. Umurane yo sak pantaran, aku lanang dhek wedok. Ayu. Ayu. Aku bareng golek ilmu, cah ayu ki ternyata nakal. Nakal. Maksudnya adol serabeh, adol serabeh. Lu penjual serabeh tersinggung. Serabeh. Menjual diri ngono, serabeh. Ngesakno bakul serabeh. Menjual diri, pelacur. Laris karena cantik. Akhirnya aku iku wangsul, nak, aku mantuk. Abu Bakar pulang dari pondok, jenenge wong dititipi ilmu karo Gusti Allah yang ngulang ngaji. Cah cilik-cilik diulang, cah nom-nom diulang, wong sepuh-sepuh ngeten iki yo diulang. Sehingga daleme Abu Bakar niki rame wong ngaji, warung ngarepe omah tambah sepi perkara sungkan. Makanya pentingnya fastabiqul khairat. Kebaikan itu harus napa nek ngarani cepet-cepetan. Warung niki asale rame perkara wong wedoke nakal, ngarepe dinggone ngulang ngaji sepi. Lih, gak ning nggone mbake kono sungkan. Lah kene apa eneng cahayu. Zaman biyen lho, urung usum COD lho ya, urung usum COD. Zaman biyen. Akhirnya tambah sepi, dendam pelacur ini sama Abu Bakar ini. Dia memanggil pembantunya, jariyahnya, "Mbok, enten apa, Bu? Jajal dolan ning ngarepe omah ning gone Pak Bakar. Nggih, Bu, enten apa? Ya wis aturi bar ngisak kok kenduren." "Nggih, Bu." "Assalamualaikum Pak Yai Bakar." "Nggih, wonten apa, Mbok?" "Mangke bakdo isak diaturi kenduren teng ngajenge griya." "Oh nggih, Mbok, matur nuwun." Bareng isak ngriku Abu Bakar. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Monggo Mas Bakar mlebet." Abu Bakar niki mlebu lungguh, terus lawang dikunci, jendela dikunci. Abu Bakar yo bingung lho, jadi kenduren kok dhewean. Kenduren kok dhewean. Terus akhirnya adep-adepan iki Abu Bakar Al-Miski karo pelacur tetangganya ini adep-adepan.
Mas Bakar, eneng apa Mbak? Sampai ngerti to ora? Gara-gara sampeyan daganganku saiki sepi. Lah, dagangan apa to Mbak? Alah kowe mesti roh ngono to. Etok-etok dagangan apa barang kowe mesti ngerti. Bakar, apa Mbak? Aku ki yo duwe nafsu, aku ki yo butuh duit. Nek masalah duit aku duwe celengan, tapi nafsuku gak kena tak keker. Wong-wong sing kulino rene iku sungkan karo sampean perkara sampean ngulang ngaji iki lho saiki aku sepi. Lah pripun to, Mbak? Ngene Mas Bakar, sampean tak kei pilihan loro. Siji, ayo selingkuh karo aku. Nek sampean gelem selingkuh karo aku, ini rahasia kita berdua. Ini tidak akan ada yang tahu. Ini rahasia kita berdua. Tidak akan bocor. Lah sing nomor loro apa, Mbak? Sing nomor loro, nek sampean gak gelem selingkuh karo aku, saiki sampean wis ning omahku, sampean tak kunci ning kene, aku arep metu keliling desa kene, aku diperkosa Bakar, saiki Bakar sing mbok anggap kiai saiki ning omahku. Dicorok sampean Mas Taib, milih sing ndi jajan. Milih hanya kita yang tahu atau orang satu kampung yang tahu. Bakar ya bingung. Kalau aku selingkuh dengan dia, kata siapa ini rahasia kita berdua? Allah tahu, Koren tahu, Roket Atid tahu, bumi mencatat, waktu menyaksikan. Tapi aku nek ora gelem, namaku cemar. Karena dianggap kiai garangan ngoten. Pindang doyan, wedhus doyan, sapi doyan, gereh garing doyan. Terus piye? Mbak, enten apa Mas? Aku yo gelem Mbak, wong sampean yo ayu. Tapi aku sekisuk mulang ngaji urung adus. Aku tak adus dhisik kamar mandine ning ndi, aku tak yo karo bebucal pisan ben karuan nek resik. Yo Mas, aku yo seneng wong lanang sing resik-resik ngono kuwi wangi ya seneng aku. Terus digawani kresek. Terus mlebu kamar mandi ternyata mboten siram. BAB, buang air besar. Ditadai kresek. Kuning-kuning ini ku ditadai kresek. Terus diusap-usapno raine ngene. Sampai awake kuning kabeh, Pak. Terus lagi klambine dienggo. Terus metu, Mbak. Aneh apa, Mas? Aku wis siap. Bareng lagi ngedek ambune 2 meter iku wah. Ambumu metu rambut tai wong metu. Sejak saat itu nak aku alhamdulillah ya Allah, Engkau telah menyelamatkan aku dari perzinaan. Sakwise kuwi aku terus adus nak, sakwise kuwi terus adus. Setelah mandi, sejak saat itu bau keringatku seharum minyak misik sehingga aku dipanggil Abu Bakar Al-Miski. Ya'lamu mudanani sapa Allah ma ing barang. Baina aidihim kang tetep ing dalem para makhluk wa malan barhum kang tetep ing dalem burine makhluk. Wala yuhituna lan ora bisa nglimputi sapa makhluk bihi kelawan ma bainahuma apane ilmune Allah. Wa anat lan DPDP apa al-wujuhu pira-pira wajah lil hayyi maring Gusti Allah kang gesang al-qayyumi tur kang anjum ning kabeh makhluk. Wa qad qabalan temen-temen tuna sapa man wong hamala kang mikul sapa man zulman ing kezaliman. Wa man utawi sapane wong iku ya'mal nglakoni sapa man minas sholihati saking pira-pira wong kang minas sholihati saking pira-pira amal saleh. Wa wa hali utaiman iku mukminun wong kang iman fala yakhafu mongko ora wedi sapa man zulman ing penganiayaan wala hatman lan ora ing kasiya-siya. Benjing kula jenengan madhep tengene Gusti Allah. Ya'lamu ma baina aidihim. Sing Gusti Allah niku pirsa napa ingkang teng ngajeng kula jenengan wa ma khalfahum lan napa ingkang teng guri kula jenengan. Wala yuhituna bihi ilma. Dan apapun tentang kita Allah itu semua tahu. Bapak Ibu, ora ana zat sing paling apik ngalahno Allah. Gusti Allah niku pirsa elek kula jenengan. Kula jenengan ngeten iki ketok apik niku perkara eleke ditutupi Allah.
Kula yakin jamaah niki umpama ngerti elek kula, jenengan mboten ngarah doyan kalih kula. Dene kula niku ketok apik, perkara eleke ditutupi Allah. Jenengan umpama ngerti eleke Mas Taib, tambah nemen ra doyane. Tambah nemen ra doyane. Mas Taib ketok apik, ketok terhormat ngeten iki perkara eleke ditutupi, sing nutupi jenenge Gusti Allah. Dados Bapak Ibu janji kula jenengan nglakoni loro, siji duwe iman, loro duwe amal soleh, tidak ada yang perlu ditakutkan dan tidak ada perlu dikhawatirkan. Amal soleh kula jenengan ora bakalan dikurangi dening Allah. Nek iso ditambahi, orang arah dikurangi dening Allah. Orang yang iman dan beramal soleh. Lane pun muga-muga kula jenengan sedaya masuk sing nomor loro niki. Beriman dan beramal soleh. Ojo geleman ngerampas hae wong liya. Niku sok ben berat. Karo dulur warisan ya sing ngalah, karo tangga sing ngalah, karo kanca sing ngalah. Ora menang rapopo wong urusan donya, tapi nek amal soleh awake kudu menang. Amal soleh kudu nggo ngarep. Tapi nek masalah harta, masalah donya wis to awake keri gak apa-apa, ngalah gak apa-apa.